Anjir, Isan we banian. Piragram we teri we piragram. Jiti apa ape? Mbo kalau we apa yang ngajer we murup njur banyu. Apa ya ape to? Musa ape. Ape. Aduh, nganu ning senarku sik. Rapo. Eh, gede ya, gede ya. Banget. Kita coba dasaran karena pakai metal jig nggak dimakan punya saya, kita pakai dasaran langsung pakai umpan ikan teri. Ikan teri kita potong kepalanya pakai rangkaian timah di atas dengan panjang leader bawahnya, ini kurang lebih 1,5 meter. Ini kita cemplungkan saja. Iya. Oke. Semprotan namo ya. Orang ngaruh tuh rumah sawe iki yo. Apa tahu? Orang ngaruh. Tuh wis bener kok liquid durian, pas podora ya seneng iki. Kita tunggu dimakan. Aduh, cepat dong larang. Oh iya. Tidak apa-apa, cepat. Tapi cepat ini. Eh, awas. Eh, error mana nih? Biar apa kan? Biar eh anu no pucuk no iki. Oh. Cepat lho anu. Gulu. Di gulu pete cepat piye? Iya, iya. Wis ngene. Ora ada gambar penting lurus ning atas pas. Oke, ndek kene. Oke. Son pas. Anjir, isane bandingan. Piragram itu teri woy, piragram cuma kan kampungnya gue siar ini siar ke kali tuh aku bisa berat nalain itu macam nore nih lho, gak gue jadi ini kamu gak gue sampe nih gandol cebuan. Dit gandol dit. Teko bisa diwae. Wae teko. Woi, cepet. Ili. Teko udah oke nih. Cepet iki. Wis mentok kuwi kira balung. Nanti lho pet. Alhamdulillah. Meskipun banian mata bos. Woi, beranian. Beranian retak.
Sing penting oleh aku yo. Iya. Mantap. Aduh, kan seribet. Anjay. Wis mate ni. Wis rupa kae. Nah. Iya. Berani. Lagi diklik tok. Loh, beranian. Support bay. Teri ning pasar. Mantap. Itu lah wisan. Iya wis, iya untunge ecel ning dhuwur. Kertas yo. Butuh gitu iki. Sampean paling lera efek. Mbah apa yang belakang strek, guys. Iki on enggak? Murup detik ini. Murup. Iya. Sekar taji lek kuwi. Taji. Taji. Sekar taji kuat sik kok. Eh, kene, apa jene? Aku mergane karo ngejik ya. Masuk mundur enggak? Nah. Entek gak entek PE mu kencengan jok mu petotan line out entek PE mu apa bani mu video asik nih video asik dua apa wih asik banget malah iki ambek ini yo. Masa iya? Ini yo. Nah, iki setepan ora. Pirang-pirang warna kuwi. Pantes iki ngene iki warna. Iki wong ah, bingung arek ngecik apa. Ngene. Ndak bingung iki sik. Ora ngecik iki sik. Ora bingunge ngono lho maksud e iki. Arek e anu ora iso. Oh, bocah jane iki. Jane masalah. Klimbo. Iti. Eh, tarik aja cok kamu. Sudah macam plong ni lo. Sah jiti. Paling macam video lagi. HP mu kuwi tak no, kan video buta kayak cuan ni lo. Lemes sok. Karya ni. Sudah lo, saya itu lo. Dah unggah. Kenceng ana, jerak wedit. Wah, kenceng iki wisan. Masa pol? Jung, PN-nya kawan. Tak pengen aku. Jadi apa ini? Beh! Jadi masih kelemahan. Jadi kelemahan. Total ya gue. Aku ebek ndak mau, ndak ngono. Kuat. Kuat juga. Udah kalau gede-gede lo yang ngono kayak kuat. Ya iya. Yakin. Aku kesuwen kalah wedi ku kalah leader utawa pancing e mi anda. Lek kesuwen. Tapi lek dipaksa yo. Sane mau DP yo, dusane kuwi yo. Lek kaya ae lek becot. Pas tak budet banter. Sepit mang yo. Sepit mang pasar. Yo, yo ora, sepet iki. Nang anu baleme yang. Yo urung sik adoh pene ngono kuwi. Tetong gue pemenung. Nih. Oke, kondito. Kayak kita. Halo, halo. Kasih neh. Dulu. Omah mah ketara, ketara. Kah. Wes ketara. Gandol, guys. Mbuh, putih kok. Duduk. Jiti lek iki kayak ya. Apa sama? Jiti kayak. Mbok sene jiti. Yo. Oh. Tuh deh. Jiti kayak. Jiti. Jadi yo. Yo. Epe. Jadi apa epe? Embo kalau wala apa yang ngajarai murup menjeru banyu. Apa ya epe toh? Musuh epe. Epe. Ada cikir awi. Aduh, nganuning senar kung se. Rapo. Eh, gede ya. Banget ya. Gede ya. Yo. Loro. Sing yo sik gedhi leh gegane kae lho gak jane enggak. Iya, kuwi bodol aku sing. Iya. Eh, macurane. Angkat to. Bodol aku sing pertama. Nah, mantap. Ana cikro iki. Oke. Kan aku mati harganya. Sore iki ta. Gantian Mas. Pakai berapa gram? Oke, okay, CC 611 Gen 1.
masih new itu. Awas ya jangan sampai mocel teman-teman. Butuh bantuan gantel atau enggak ini? Enggak abe kayak kuat lah iki. Gantong. Enggak ora ora. Kuat kuat mana toh? Jangan sampai mocel ya. Aduh, dirasani. Ojo sampai mocel ya. Belum beruntung. Sekar tadi lho iki. Royoke. Entak wis entak. Apa lo cah, iwak cah. Raket ora lah gumuju jualan. Ngguri. Nyet ane. Ya. Bingung sekarang sih. Ketara ta ya? Sekarang tadi lo ga. Enggak tau gak no bingung ya tante kalau sepiro doalah sama oke giliran yang depan setrek Pak Rodok mengecil kelihatannya ya kita ngelawan nah ke tangan nah gue anda ini cepet oh pan cote paling nih halo macam tak betul je budak ni dia lah kan ini ngapa tak tahu apa ini stamu ura iya sengkingnya oh iya tapi kerek sawo kelentok kerek sak warna yo Awak tadi. Eh, duri hitol. Yo, yo, jangan mata kan. Protes. Iya. Tapi cakung iki. Eh, musuh karbon iki. Kuwi lho stik terkuat di bumi. Sore ngono. Ning bumimu ta bumi. Bro, sawo kuwi ke kaku to, juran. Aja ngurusi drat. Aja wis sampe sakmono, wis sakmono drat kowe. Lah kok emang gising putih. Juran terkuat di bumi to, yo. Karbon padak ne. Aku bayet iki. Lah goblok apa? Aku bayet. Pangkat cekel ini. Kira gram ya. Ah, tak kok gegel-gegel ngono. Pas. Grammu sak meneh. 15 gram yang digeti tes mah. Iki to. Iya. Iya, sing biru mah rupane. Untuk sing ndi? Pink. Ya ngono lho rasane. Kuning. Ini memang sing rasane. Kayak mau sambungan yo. Heeh. Susah. Wes sambunganmu udah anu. Wes keliwat to ape yo? Wes. Wes kono mangakro, Bro. Wes sambungan pe ini badan kau. Dudu bit badal pe pas lek nggowo nggon kowe. Bisa kurang anu, kurang nyesel. Heh, kurang nyesel. Oh. Sabar, sabar. Sabar. Rile barang lho sugal yang rekondang. Iya. Sugal yang. Lek dai dua barang. Talase tapi depan. Podho lek karo kuwi. Iya. Biru. Tapi birune kayak biru te to. Tosca ben ngomong. Iya. Talase. Nek tole munggah. Ya tarian lho, gen munggah. Sing kaku kuwi kok, Sok. Enek, Sok. Enek, stekano opo? Popping. Aku UL jigging, atak gini. Enak jigging. Piro nang sekitar kuwi? Sing murah 170-an enak, Om. Jigging untuk iya, jigging untuk fiber. Karbon ya. 175 atau piro? Aku sing golek iki anu. Misam. Dine ambek iki. Masak stike jan gedine sak mene kurang luwih. Wong. Kuwi, gantel gantel. Gantel ngarep. Gantel sing 3. Ah, buka pisan iki. Yo gantel neh. Cek. Pas. Nah. Pas. Buka cekoke yo. Langsung mati lah iwa. Iki teh oh ya, ini buka aku jadinya kesalahan, tanggana orang gudek itu lho ini aneh ini Isrul wajah langsung gudres mutah gede iya oke, kita ganti 15 gram warna redhead bayi kuci racik 15 gram teman-teman
dan juran pakai juran custom dengan reel Kenji Decoral 2000 alias Stradic KW10 Stradic 300.000 versi murah Stradic. Iya kok ngetes berarti langsung gue jadi kaget aku baru ngetes ya gak yeah. Baru ngetes aku ya tuh nih aku tuh mulai ngetes di buri ku kamu ngetes mau berkah langsung nyek mancing kok gue wesi kok unik, dipakai pakani bos. Nah, kalau pak, terus tajanan kita ngudel tak deh iya kamu laro-laro lalu, larapu mengguh gue yang belakang juga setrek aduh gini, kayak ini kan tak video kok aduh aneh aku sih tas nyemplung kok naikku keri-keri ngepur deh keri-keri ngepur iya aduh iya molo ninggi itu tarik namu kelem aku ndak pandai ora is meh aman kowe gandol lho gandol gandol mendi motorne ora mau iki Astagfirullah. Oh, ayo lu. Nonton enggak sih? Kayak gampet pisan ilang kehilangan sih. Pedet timbang kowe aku mah lho cah. Iwake ra kena jike ilang. Enggak. Nyawang wong narik, Pak. Ah. Isik ngelawan, isik kuwi tekan dhuwur biasa nih. Kurang sak warna. Ah. Pisan ning nang. Hah? Pisan lian. Mek ukur-ukur paling. Teng iki aku gum blami. Aku. GT langsung sak jok pedahane. Kocok. Kurang 20 kilo ya arek kan. Burung mandek. Burung mandek. Nah. Ora mandek mlayu terus iki, Pak. Tragik amis, Bang. Tragik amis. Kowe ketaroi. Ketok. 5 meteran. Ora patang. Lanen. Tekan ora, tekan dhuwur belum tak neh biasane. Baknya menyer. Lho kan. Yo meh. Iya. Wis tekan dhuwur belum tak neh, sialan ate. Tak perang kok kae. Yo. Lho cuk. Cuk, apa sudah? Kena anu mergane mian. Mantap. Wah, ya. Heeh. Kena ngesore yo. Bah tapi lek iki yo bobot sing iki, ora kaya sing titik-titik. Iya, kandel iki. Kuci racik 15 gram juga amis mantap jadi sponsor ini yo oke guys kita pulang saja cuaca